jenengnya Mas. Oh. Puji syukur kunjuk ana ngarsane Gusti ingkang nyipta jagat yana merga panjenengane kang wis paring wujude nikmat sempat sehat satemah aku kelawan kowe sak kanca bisa nderek sowan silaturahim ana ing laladan Desa Wengkal Jasa Nganjuk. Ya, ana daleme Bapak Kepala Desa ya yuk. Papundenmu ingkang winantu ing pakurmatan Bapak Catur Totok Winarka SE ingkang kembulan niat karo Ibu DRH Ika Fitri Anita Sari. Oh ngono. Ngestokake dawuh pepunden. Sowan ana laladan Nganjuk. Aku wis niteni marambah makaping-kaping lan wis akeh dawuh saka para kadang-kadang pepunden dalang. Saben-saben sowan ana Nganjuk anane mung marem, anane mung seneng. Mergo ya pancen kaya mengkene iki kahanane sing nanggap wayang ya sregep, sing mirsani wayang ya mempeng, parandene sing bakul ya nganti pirang-pirang kilo kaya mengkono. Ya, sangat eksis ya, Mak. Wayang ana laladan Kota Angin Nganjuk kene. Ing atase papane jane ya ora jembar. Parandene sing kepareng rawuh ndludak nganti semono akehe, nganti semono dawane. Ya. Mula wiwit mbiyen nganti saiki wis kondang lamun to Nganjuk kuwi kota wayang kulit merga nadyan to apika dalange kaya apa, apike sindene kaya apa, bintang tamune kondang kaya apa, penabuhe kompak kaya apa, tanpa hadirnya penonton yang hebat seperti pada malam hari ini, mokal adicara iki bisa gumyak sigrak lan uga ramai. Mula tepuk tangan yang meriah untuk penonton Nganjuk yang tercinta. Ngono ya, Mbak. Kaya mengkono kuwi. Ya. Pancen yen tak rasa ki pancen jagat iki saya tuwa. Bener no. Kahanane saya panas, saya sumuk, kahanane saya ribet, perkara sepele dadi gawe, kriwikan dadi grojokan, wong guyon dadi tenanan. Bener. Mula kahanan yang serba tidak menentu. Kaya mengkene iki awake dhewe gondelane ya mung loro. Apa? Siji agama, angka loro ya kuwi budaya. Ngono ya yuk. Mula yen Nganjuk kuwi piyayi kene remen ngurip-urip karo kabudayan, mesti wae ingkang kababar ing wilayah Nganjuk anane ya tentrem mergo ngerti karo jati dirine, ngerti karo tata kramane, ngerti karo udanegarane, sopan santun. Kaya mengkono kuwi. Mula yo nadyan kaya ngapa lan kepiye nembe-nembe wae iki ana informasi sing ora kepenak munggo ing pengrungu sing andadekake jagat iki saya dedrek ning awake dhewe ya kudu wicaksana anggene nyikapi karo kahanan sing kaya mengkene. Iya. Yen jaman anyar-anyare apa media sosial mbok menawa sing dihujat mung para pejabat, sing dihujat mung para seniman. Seniman iki didu karo kae. Ya, ngono kuwi. Kaya wingi kae neng Kedung Amba kae. Ya, Tanjung Anem. Aku ora ngerti apa-apa, anakku lanang Akbar ora ngerti apa-apa. Ngono iso didu karo netizen. Ngono. Lah saiki sing luwih parah meneh ora mung menghujat seniman, ora mung menghujat para pejabat, ning nganti ning wilayahe para kiai santri ana ing pondok pesantren. Wah, nganti ngono ya, Mak. Lah, mula kang mangkono nok dengan kecaman dan penghinaan terhadap kiai dan pondok pesantren yang terjadi saat ini, kita semua